Para tamu kula aturi nampi swanipun Nimas Ayu ning Lambang Sari dalasan ugi Yudhistira Bobi Manohara dalasan Triana Tria Del Lopez sesarengan katang-katang Nayantaka Bebangan paling benar Beban begadang paling benar Beban nambang paling benar Ayo bareng-bareng penyanyi era zaman dulu. Lah aku mau yang mirasa lho Mas. Iki mau iki sak kelompok kok dengaran ya Mas. Lah iya sak kelompok Tuwek kabeh. komplit Nayantaka asli. Zaman biyen nganti saiki ya iki. Perkumpulan sing asli ya iki. Sing tenang. Engko nek tuwek gek didondomi. Iya, Wis suwek. suwek yo. Wis suwek. Iki mau sing siji sing nom dhewe tak dhisikke. Panjenengan iki bangkotane Presiden Nayantaka diaturi ngaturke lelagon. Wis lelagon sing kur-kur ngono wae bareng-bareng. Monggo. Manut sedulur ingkang wonten pepanggungan apa sing diaturke kuwi sing dinyanyeni. Salam hormat dari kami keluarga besar Campursari Nayantaka Jati Srono. Tangkai
nyuwun gungan gayutan kalian menika rawuhipun pepunden kula ingkang saking kutha Wonogiri sukses. Ibu kula ugi nyuwun gungan panjenenganipun Ibu Warni boten ketang setunggal lelagon kula aturi nimbul kula sakanca Nayantaka ugi keluarga ageng Mas Wiyono Mbak Anik Sularni. Sumangga Ibu.